Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Rama Gelo Rifyawan saking kelas 11 TPM 3 badhe macaaken pranata siraman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kangge kita sedaya. Sugeng enjing para pinisepuh, para aji sepuh ingkang tansah kinurmatan. Bapak saha Ibu para tamu sedayanipun ingkang tansah sinudarsana. Saderengipun monggo kita sedaya muji syukur wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Jagat. Bilih ing wekdal punika saged sedaya dinten Selasa tanggal 12 kita makemah wonten ing mriki kanthi kahanan sehat, boten wonten alangan setunggal menapa kemawon. Lan saged hangesteni adicara siraman calon pinanganten putri anak ayu ajeng Kusuma Saraswati. Putrinipun Bapak Heri sekalian Ibu Sulis, para rawuh Bapak saha Ibu ingkang tansah kinurmatan, boten kesupen ing adicara siraman menika ingkang minangka gadhe ugi ngaturaken panuwun dening Sanggarias Atta Makeup ingkang dipun pangersani dening Mbak Atta dalah Abi Studio Foto. Mugia saged merangani ing panggalih. Ingat dan menika katuran dumateng Bapa dalah Biyung kinasih lenggah ing gambar ingkang ampun ketata kanthi laksana, Bapa lenggah ing sakiwa tengening penganten. Saderengipun jinawas ing warih nimas calon temanten putri ing ngarsanipun Bapak dalah Biyung kinasih nyuwun idi pangestu dalah nyuwun abdi pangasama miring ingkang rama miwah Biyung kinasih. Awit calon temanten putri badhe lumebet ing bebraya tinggal. Tangkeping asta sarwa sumembah ing pepedani ingkang rama dalah Biyung calon temanten putri ngaturaken. Rama dalah Biyung kinasih, kula ngaturaken sungkem pangabekti saha nyuwun anguni pangaksama sedaya karapetan kula sarta nyuwun tambahing pandonga pangestu anggen kula badhe para kaliyan Kang Mas Aji Saka Wijaya. Yer Mimi putraku, tak tanpa pangabektimu wis dadi kewajiban wong tuwa loro manggulawentah kowe yo ngger putraku. Yen ana nakale lan wangkale anak iku wis lumrah, ora ana kaluputan sing kok sandang. Kalumun lega lila apulah ibumu paring pangapura. Tak paringi pangestu anggon marep jodohan, tak dongano miring Gusti Kang Maha Kuwasa muga bagya mulya uripmu sampun salawase. Sanadyan mboten namung menika ingkang putra sumugeng ing pepadhanira ingkang rama dalah Biyung, nanging raosing penggalih ingkang rama dalah Biyung satu beda. Tak kala sinembah pepadane kadya sinendal mayang badine. Trenyuh droning wardaya, trenyuh ing nala ingkang kadon senengipun satemah rama dalah Biyung kuwana ngamung sing waspa. Luh marawayan tumetes tinampi kanthi lumayan asta miring Kang Putra minangka pratandha tumurune nuduha bilih ingkang rama dalah Biyung ingkang sampun paring ikti palilaa miwah pangestu dumateng Kang Putra hanggenira arsada palakrama paripurna ngabekti ing pepadina ingkang rama kakung dalah Biyung kinasih. Kang Putra temanten mring ingkang rama dalah Biyung lumapah tumuju Sumojo Mas Pasikawan. Amrih samutawiah gangsar samudayanipun kaprenga kula aturi ununggu bilih ingkang badhe paring jamas pasiraman samadhi inggih menika para pepunden, para pinisepuh, para pitu cacahipun pinilih gunggung pitu amrih risang calon pinanganten putri tansah pikantuk tulungan kinasih ing sasama jinakit miring Gusti. Para pepunden dalah pinisepuh ingkang kula aturaken kala wau inggih menika ingkang setunggal Rama Kakung Heriantaya, ingkang kalih Biyung Heri, ingkang ketiga Eyang Putri. Keparengga dumateng para pepunden, para pinisepuh kasuwun pangestunipun paring jamas pasiraman dumateng risang calon pinanganten putri. Ingkang setunggal
ingkang pepindhah paring Dimas pasiraman nun inggih Rama Kakung Wiryatoya kanthi kebak ing pangati-ati sarwa sarwi binarung donga suci lumebing toya warading sadurunge sarira Risang Rahayu ancles kadya siniram tirta sawindu mahanani ayem tentrem sajroning kala. Ing kaping kalihipun kasuwun Ibu Biyung Kinasih paring pangestu sesuci agi-agi marepagi ingkang putri kebak ing sutresna jinamas ing waris Risang calon palanganten putri Waradin ing sarira saking pucuking rikma dumugi sabaraning ahayu. Ing kaping ketiganipun salajengipun kaparengga ingkang eyang nun inggih eyang putri paring pangestu dhumateng wayah kanthi pangestu suci diri karana paring Dimas pasiraman toya suci perwira ati ketan tresnane eyang marang wayah saderengipun angguyur toya paring puji pandonga rahayu kanthi paniringan toya perwita sari mugia calon pinanganten putri ayem tentrem kadya pinaringan pangayoman Risang ayu miring ingkang tepi pinaringan pamuji donga milah siniram ing suci katuran dumateng mugi Risang Rahayu ages kasawan mring kawegikan miwah kawicaksanaan satemah ing tembe saged kasli ing babagan pakaryan. Katuran dumateng Ibu Sulis paring Dimas pasiraman mugi calon pinanganten putri sadhereke saged nderekaken sun tuladanipun Ibu. Kaprenga Ibu mugi calon pinanganten saged mulat wiring Ibu. Ingkang pungkasan ing kasuwun dumateng Ibu paring iki pangestu dalam paring Dimas pasiraman mugia pinanganten putri saged andharaken hambangun kulawarga ingkang bagya mulya. Jangkep itu cacahe pepundhen paring Dimas pasiraman mugi-mugi suci lahir lan batine Risang ahayu satemah madhep mantep anggenipun calon pinanganten ing dinten benjang mading lampahi upacara suci sarta sakral agung inggih punika adicara palakrama mawantu-wantu bapak utawa ibu Heri ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Muhun Gusti kang maha mirah ingkang badhe males luhuring budi panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Sesuci mejah kendi sakjalanipun Bapak Heri paring toya sesuci ingkang mijil saking telengih kendi pratala. Kendi wis ngarani wadah. Pratala tegese lemah, ilining toya boten-boten pratandhani sempulur ing karahayon, sempulur anggenipun gahung kersa, sempulur ing sandang bogam donya brana. Kanthi sesucian menika mugi-mugi Risang ahayu anggenipun badhe ngayahi wajib kalis ing Gudha rencana kalis ing sambikala hamu rahayu kang bakal dinemu. Titi laksana salajengipun nun inggih Bapak Heri arsa mangkas rikmane ingkang putri. Niat ingsun ngetok rikmanunduk putriku muga-muga dadya pratandha sembuluring tuwuhmu wilujeng ahayu wiwit saiki putriku wis dewasa uwal saka pakunoning rama lan ibu. Pangkasan rikma winandah imo tinampi dening ingkang ibu mugi Risang ahayu nyembah dening kebudayanipun ingkang rama milah ibu kadidene sasmita pangkas rikma nun inggih wiwit samenika Risang ahayu samta bawa priyangga kalamun sampun kulawarga mangun gesang tembayan kaliyan ingkang garwa pondongan rama kangkung tumindak bopong pungkasan ingkang paring sasmita hamba bilih ing dinten menika Rama kakung saged bopong putrinipun ingkang pungkasan. Niat ingsun bopong putriku iki dadya bopong kan pungkasan sabanjure putriku bisa bawa priyaga urip tembayan karo garwamu kacukukan ing sandang buga bisa nemu mulya lan raharja. Nanem rikma niat ingsun nanem hubungan putriku kabeh lelakon kang kapungkur wis kapendhem bangun kula kebejiran tumraping bebrayan rahayu tata nir ing sambikala. Dulang pungkasan niat ingsun dulang putriku pamuji dulangan iki dadya dulangan kang pungkasan ing sabanjure putriku bisa madheg ing pribadine dhewe nampa kanugrahaning Gusti dadya pangayoming sesama sempulur ing selawase widodо nir ing sambikala.
Kamurian Bapak Ibu Heri sampun miyos saking pandi. Ibu Heri ngidit wakul minangka wadhahing arta asring sadé dawet. Dene ingkang garwa nenggih Bapak Heri ngasta Samsung kang wus sawiko piring pepayung mring kang garwa. Ateges dadi wong titah kakung mono kudu khusus paring panganan mring ingkang garwa amrih ingkang tintah wadon ayam tentrem kalih saking pangsumlang. Sarwa-sarwi Ibu Heri mungguh dawet kaaturaken Bapak Heri. Bapakne piye rasane? Enak tenan bunyi. Rame anggranes antri samya mungguh dawet. Dadya pratandha kalamun ing dinding-dinding rawuhipun para tamu antri dalitir kadya kang samya mungguh dawet. Sarwa-sarwi mirah anggenira Ibu Heri sadhi dawete ayu, manis ing rasa. Milah samya suka parisuka ingkang samya antri badhe dawet. Boten wonten ingkang kuciwa ing rasa. Sanenya suka ing nala. Kajawi punika sediawan dawet ugi dados pratandha Bapak pilih Bapak Ibu Heri suka dene mring sesami. Satemene sapa wonge murah sing mring sasama bakal pinaringan murah mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Mekaten napa ingkang saged kula aturaken wonten acara siraman menika boten kesupen kula ing mriki minangka sesulipun ingkang hamaku gati ngambali atur sugeng rawuh sinartan atur saguning panuwun ingkang tanpa pemindang rening panjenengan para tamu sampun minangkani pamundupan Ibu Bapak Heri. Para rawuh para lenggah, dening kula nindakake urut rerecanipun adicara milai purwa dumugi paripurna tartamtu kathah kakiranganipun ugi kegelapan kula. Mila menika kula namung njenengan lumuturing sing samudra pangsama dumateng ingkang hamaku gati ugi panjenengan sedaya labet puji dala kula manungsa. Nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.